gurit bocah kanthi iraran guruku dening Miftahul Hasanah kelas 4 Usman SD Muhammadiyah Sidoarum Bodean Sleman. Guruku, oh guruku, panjenengan dudu wong tuaku nanging panjenengan ngajari kula lan kanca-kanca menehi maneka warna ilmu ing saben dinane. Oh guruku, senadyan bayarmu mung sethithik ora dipikir senadyan kudu mangkat saben esuk menehi ilmu lan kundur wanci suruh. Oh guruku, gregetmu ora bisa kendhu kanthi bayar mung sithithik kanggo nguripi keluargamu. Matur nuwun para guruku wis menehi ilmu. Matur nuwun.